Masih bersama singa baru di sini. Aku Mama Raka, Papa Firman yang punya wilayah. Bunda Lana, Papa Raka. Wabun, Evan, Eman. Padahal blesa ning sifate kagok ayah bos material ayahnya Aurel, bapaknya Aurel memerakan wadun eman-eman ning ayune apria blesa ning sipate ora bagus ning gelakuane ngobrol cinta sampe sun jadi korbane waduh eman-eman ning ayune ayahnya Aurel, ayahnya Aurel sing dia wilayah. Ayahnya Aurel, ayahnya Aurel. Terima kasih ya, ayahnya Aurel. Sampai Sabang wong lanang ake sing dadi korban bujuk rayuan karena demen mene sayang cinta kaya bodol lanang dasar siran wadon murahan ayahnya Aurel bos material jemenane ora siji janjane gilir ganti ngobrol harga diri duh kita mah bagi ngalang kening tulanan dasar sirah wadon murahan oh, wadon eman-eman ning ayune padahal lesak ning sifate kelabuane ngobrol cinta sampe sud dadi korbane oh, wadon eman-eman ning ayune kago mamanya Aurel yang punya bos material. Kabe Sabang wong lanang ake sing dadi korban ujuk rayuan mana demen mene sayang cinta kaya bodol lanang dasar sirah wadon murahan mamanya Aurel gimana ora siji sing sangjane gilir ganti ngobrol harga diri kita mah bagian alam tenimbang batin melangsang kita emang digilir cinta oh wadon eman-eman ning ayune padahal
besak ning sipate. Yeah. Yang punya Erina Production. Wong wadon manis pisan omongane, liyang kan lesak ning sipate. Ora bagus kelakuane, ngobrol cinta sampai sun jadi korbane. Wong wadon emang-emang ning ayune. Terima kasih yang punya Erina Production.